Wiwitane nadyan cilik jebule gedhi. Cilik piyayine gedhi suantene. Aku arep golek pasaran karo ling jenenge Kebot Landak. Jare kuwi nebai Jakarta kok. Oh ya Allah, eram-eram tenan. Mas, kowe nek ngejob MC bayaramu piro, Mas? Hah? Jowo, Mas. Hah? Larang. Aku mbok kapan-kapan dijak, Mas. Oktober kowe nek ling isi. Dijak-dijak kok tak usulke. Nggo ganjil diesel. Lambungmu rumangsane apa aku iki pantes opo piye? Andere sang peke. Aper. Entian. Kon wae aku mau wis mengo terus kok, Mas. Kowe gayamu golek teks ning Mbah Google, ora ketemu-ketemu nganti bar. Yo gantian yo. Ayo. Ayo. Iki bagianmu. Priyo bakus kang olah budaya. Nah, omongnya suwe orang yang si Yoto. Terus nek ora digunakke tenan ki lanjur kapan meneh? Wis ra payu kok, Bu. Sumpah. Kualat ning. Oktober iki aku jek kosong blas. Lah ya padha. Hah? Padha wong jek sura. Tak golek pasaran karo Landa. Jak ya ndak ya? Aku melu. Suwan nyang kutha gedhe. Yung selendang kuning kang saking wukir. Swara kurang permono ning wasis angungkrung ngungkrung miring bendoro Yah Sulistyo pijer ngincangake alis terus tresno sesidaman. Iki anggitane Ki Haji Supron. Yeah. Iki diripto duk nalika jaman panjenengane tindak ana Taman Mini Indonesia Indah. Oh ngaten. Dadi sing ngripto iki ana laladan Taman Mini Indonesia Indah. Apik yo, Mas. Supron kuwi bapake Dwijo Kangko. Nggih. Yeah. Kuwi anake mbarep. Kok tembus juran lagune. Yo. Luwe becik. Karwo
petis manis kupos tebu Kono trak ta? Iso apa nggon kono ki motor? Iso nggon otak.
ketampan kaya iku kok. Terus terus kan kowe. Ngono kok ya mudeng bojo ki lho. Sopo ta? Oh, urung ta. Wis pa urung? Apa? Wis de bojo pa urung? Lagi rencana iku kowe iki. Jan lancang iki. Ora kok lancang. Lah kok menawa gelem. Eh, ini orang ina. Iki keduren kok ya. Pas iki ngarep. Nek kene jumeneng urung de bojoku rencana kowe ngono iki. Kowe iki kepenak ngaoh. Lah kok penak men. Ya aja ngono. Tangan nyawang rai iki sing dhuwur, ora leng ngisor. Lah aku seneng aku rai ngisor. Halo. Sembrono sak lu ngono terus. Ngene terus. Ben. Balik kene, Mas. Ben. Balik dhewe. Cek gledis tenan iki. Ora apa-apa, ayo kene tak wet-wet. Menawa urip ya. Ya apa-apa ki paribasane anak ulah bapak prada. Ngono ulah anakmu ya. Anak ki. Anak ki tetep ora adoh karo wong tuwa. Ngono. Iki kan anake landak. Oh, jebulnya toh. Ben ngerti ora? Apa? Anak demenan bojo nomor 3. Kene lho ngomongi. Randuk duduk. Maksa iki. Soale raiku karo raimu kan jarake adoh. Wedi aku. Ora lah wedi.
uang raimu kan raiku kok ngelatane rene. Ya tak kowe pengen roh raiku, kowe ndodoo. Wis ngomong awet mau. Dari. Kok kira mbok lakoni. Dari. Nggih. Enten ana engko dilongkes gua neng pawuan. Heeh. Dilongkes tak adai karung kowe. Ya ora apa-apa penting kowe seneng. Apik, Mas. Ora apa-apa penting kowe seneng. Apik, kowe atimu apik men lho. Aku ding kowe apik. Atimu. Kaya manuk kena pulut lut katung tresno tiga pake pake manut lut lut Juli monggo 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 dilanjut lut Juli cintu jangan sampai berujut zaman lagi susah buat apa susah susah itu kamu tak jaluk Bali menang okay. Papan Palungguhan. Kita ajak mulih engko ndak gawe goro-goro ayo lungguh sing ape. Rino dari ini pantarane wengi. Nggih, konco ingkang ngemengku gati nggih Mas kagem jampi saya. Pun panjeni longgar sak menikon, pun gantos batik. Tur jarakan panjenengane rasukane wis ganti batik. Dadi acarane bengi iki mung acara mirunggan utawa seneng-seneng. Tanka andak kula meminto katur panjenengan Bapak RT lan ugi mligi Bapak Dalai Ibu among tamu ingkang kala siang sawek ngasto wonten ngajengan. Nggih, kagem jampi saya nggih Bapak jampi Ibu. Saya lan ora keri katur Bapak duwe Ibu para tamu ing mbok ngono wong ngerti leng ora ngerti ya nyuwun pangapura. Ngertos mboten, Pak? Tahu kagak ya? Nek pun tingali saking pasuryanipun kadosipun mboten mangertos. Wis lanjutkan. Lah iya. Pancen jenenge seni iki pancen maneka warna. Saindenging nuswan ta Go.
gonge iki amit nuwun sewu kaya tukang tukang gonge almarhum Mbah Gito. Dadi nek ora di sugong ngono ora krungu. Iki rong gong ya lek. Budek tukang kene. Urung gong Mas, urung gong. Aduh. Tukang kebot kok bagus. Ya iku bagiane rong didomke. Lah iya. Wis digongke lho. Apa berkate ra gedhe dhewe piye? Wong kok remangsane. Ayo ya iku bagiane pun. Bagian Hani itu. Ayo. Nipon. Wong melek. Nah. Kok sengkut lho. Ora bubuk lho. Lho ya nyandi-nyandi. Wong melek sabarna rimo yeah.
Sampeyan lho sing kok nyauri njur piye? Wong jenenge wong lali, wong carakan wis kegawa umur. Ngomong kok jin saiki, Cik. Mangsa aku kok. Bocah kemremus. Ha? Oh, sak durunge mbok kremus mbok dilihati se. Gah, terus ora situ tak kremus. Hah? Tak motok njur tak lepe. Hah? Pahit. Ora rasane. Ora pahit. Kuwi kok kan uyah iki berarti. Pahit kok kan uyah. Iya no. Asin. Kok kan uyah iki saking oke terus pahit. Iki tak goi gula sini, gak nggih? Ndang. Suwe ra dimot aku, ndang. Aku buruh kewe lah. Ayo. Ora. Kok nyanyi gak nyambut gawe kok pringas-pringis kok. Wes. Lamat pos katon tejane yo. Bacaan nesako asri. Biyen nyidame apa? Hah? Nyidame apa? Permen kok. Ngopi ngapa ngopi? Wah, bibir udah dimerah-merahin. Pipi udah dibedak-bedakin. Alis udah dilempeng-lempengin. Ajak ke dapur napa? Ayo. Sik mandhep ora ono, Mas. Irama.